Nalikane aku mulai MC. Lho, nek MC apa sih Dik dadekne lagu kok. Ngapik MC. Ya rungokno. Wancira atri meh gagat ora hino. Surup-surup kae. Wancira atri meh gagat rahino ki tegese wektu bengi meh padang. Malan klerun neh. Repet-repet. Lerenan neng gubuk kae. Ya pancen dek semono ki leren neng gur dilit. Bengi meh padang lerenan neng gubuk. Wong loro padha tu. Sumpah demi Pak Lurah kok. Tenenan. Hawa adem kahanan sepi. Ujung-ujungnya penak nih. Neng gubuk hawa adem kahanane sepi. Aduh. Wah, cedak setugu kuwi mesti. Podho handon tresno saling bercumbu ngono tegese kok guyang-guyu ngapa ta panjenengan iki tiwas aku mau selak bareng umbar hawa nafsu nyun ngapunten Pak Tri semlatur sawatawis dos pundi. Kalau mau nalikane aku mulai ngemsi larene nang gubuk kari dewi nih mau ngumbar hawa nafsu ngeten gih gih wong kula niku maksudnya ngeten deh wong yo maksudnya wong tanggapan sebrono sebrene mbok yo mbok tiket nih hotel ngono to pak leh ngarang gih masa yo gure nang gubuk to welik men ngono to lho Wanciratri meh rahino tegese meh padang to lah nek nyang hotel terus yo kepadangan iki kok yo Neng selak padang. Lah kok nek entuk kula jengking yo piye? Mangsaku kok mah ning yo ora apa-apa ning ngumbar hawa nafsu. Terus iki ngopo? Tangane. Ki ora nek gubuk lho, iki ora nek gubuk lho. Hayo tak jotos lho, tak jotos. Jotos iki nang ngono. Kok jotos ngene kok. Tanpa bantal, tanpa kloso. Oke, roken iki ngujung-ujung. Tan kuwowo meper nafsu ning birahi. Adik-adik bubuk nggih. Aneng gubung asmoro. Si laran nang gubuk tengah wengi ngumbar hawa nafsu dadi lagu. Ya. Ki kok keri-kerine nek meneh digrebek. Ayo aku yo lah aku ngarang dhewe ki sing pas karo kahanane lagu ngono lho iki. Mangga. Yen liwat aku oh
dok kemana-mana. Mas cedak kebo gupak. Nek tegesi. Penyanyi kuwi ora liya duweni bojo besok yen ora tukang campur sari ya MC, yen ora tukang son ya syuting. Wis ra liya kuwi. Kuwi umpama. Kuwi ora urung nduwe bojo to kowe. Umpama nek pengin ngundhe bojo ki berstatus apa? MC apa musisi apa? Berstatus perjaka. Ya iya nek pilihane wong iki kabeh ya ngono ning ya jenenge wong e jalma tan kena tinira ngakune Joko tekan ngomah tekan bareng karo kowe terus ora kan ya ora ngerti to harapane Joko ya karo sing penting kudu MC. Kula kalih jenengan pun mboten termasuk niki Pak. Iya. Aku ora masuk trenek aku. Waduh ya Allah. Tak kei bawang we, oh nggih Pak nggih. Bawang. Hah? Ben ngopo? Ayo ben. Sik, aku MC ya iso, dalang ya iso, nabuh ya iso, masuk kabeh. Nek kula usung-usung ya iso. Iya. Madane. Berarti udah MC terus pilihanmu. Pilihanku tukang kibot. Mboten. Ya, lha apa? Apa? Tukang gendang kita gitu, tukang gendang. Aja-aja tukang. Tukang gendang oke-oke di bojo. Wis ora tak pilihke. Sinten? Mas Bajang. Oh, nggih cocok kula. Lah. Iki selamat lho, Dik. Iki voting terbanyak jenengan lho iki kaya. Matur nuwun aku terima ngalah lho iki. Ya piye? Yus, pesan-pesan lah, pesan-pesan dipilih seorang penyanyi piye? Kata-kata lah. Apa ngono kaya. Pak De Bajang itu malu-malu harimau loh. Ngendi-ngendi ini malu-malu ki kucing harimau. Ya senengku sing ganas. Sing gede. Sing ganas. Malu-malu. Yo. Harimau. Catatan sakjane. Oh,
banyu bening titel aku wah. Seger ya mas. Aku wah. Seger. Ya. Oh rasa nganggu air. Ya rasa itu. Keblonyok lho. Ora tak balen. Seger. Catetan sak suning aku. Oh.